Mane dodol kono. Heleh. Melok ae. Sing ngaku sih Pak Mae. Kana. Prepos. Kok iso. Ngaplok ngono. Remur. Lah pengaplok. Kok pedetku. Untuk berbau nanem. Ngeri, ngeri, ngeri. Bolone deh, muri-muri yang udah anu nih. Kancane. Heeh, super. Super. Oke, Luria, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan channel Lady Masena, channel Jawa sing Jawa nih, ya Luria. Nah, itu super Luria. Iki aku ambek adikku saiki apa nggawe apa jenenge? Konten apa? Konten ya, sego goreng jagung lur ya. Iki pemen iki masak-masak iki saiki aku apa marane makku dhisik, makku jane pasar iki jam bro. Jam 10 lur ya. Biasane makku nyampe ning petangi. Petangi maksudnya apa lah? Pokoke jenenge. Tembleh. Tembleh pakukutan lur ya, oke. Iki apa OTW dhisik numpak sepeda. Sepeda bencenyu weh. Gere. Jenenge Polsi. Polgi, Bro. Polgi ya. Oh, ya oke. Okay. Langsung OTW dhisik ning Pasar Merah. Sup. Yo iki perjalanan ben cewek. Sudah. Gere. Encelik. Oke, Lur ya wis teko pasar iki. Rame banget Lur iki mak dodolane ning kene ning apa jenenge ning apa? Ning pintu masuk Lur lesane kono iki pas nekone mak dhisik. Dodole. Iki nomor mak dhisik dhewe ta ya. Hei, halo. Rebu-rebu TV lek. Bakul pendal. Nah, lah lah. Tukar ngene lho ya. Bonus. Bonus oke. Oke. Dibonusi lho ya. Ya siap. Jadi tuku pendal ini kono ya ya. Mulai nang pendal. Dari kini nganu makku. Tuh Mama, Mama, tuh Mama. Makku ya karo Mbah Mbah e ya dodolan iki. Eh, Mbah Ge. Mangan iki lho ya. Mana Mbah Ge, Mbah? Botok water cas. Botok water cas tenan lho. Water saking kerajaan Mbah Ge. Kerajaan. Sama jangan petir sambel. Enak ketenang. Enak tenang, mantap Mbak. Super ngoten, Mbak. Super. Job. Hai iki Mae. Mangan terus. Iki sing gawes. Yo yo, Joy tuku ning kene. Ning apa jenenge ning lapangan pasar. Lapangan apa jenenge halte. Ngopi terus. Ayo saiki masuk apa? Dulu siap. Masak apa? Masak apa Pak Ni? Masak jantero jenengane jenengane. Jantero. Mari mas. Ayo salah pindah. Gres ke jantero terus ke kok. Ini dia tuh nih. Ini bayi dewe loh. Nah ini mama beli pendol nih. Oh mai tuh pendol gimana nih no? Jadi sama ini terima berapa? Rp2.000 kurang meriah dari pasar merah. Terima kasih le. Jangan lagi tuh sego jagungnya gak ada atau lo di pinggirnya mai gini nih mbak sini mbak. Gini mbak Mari itu. Mbak Mari. Niki pinter mbak niki sekresek niki mbak. Rp4.000 lo untuk pinter mbak niki empat. Papat berarti papat Rp4.000 berarti si jine Rp1.000. Aja ae lur yo. Ning pasare malah dilarisi lur yo bakul-bakule ning pinggir-pinggir iki lur yo iki. Yo mak kebereng kae mbah-mbahe bereng lur yo iki. Mbah bereng yo. Oke. Bar iki terus golek lalapan lur yo. Golek lalapan iki pengen lalapan apa? Lalapane. Lalapan apa? Kintel ambek godhok. Lalapan ambek kintel. Lalapan apa, Mak? Timun. Timun. Ana. Eh, lho, lalapan timun karo es. Anu mak apa jenenge es ku lho. Mari, Mas. Lho, Pak. Ana apa? Kayak itu rasa yo, es. Iki bakalan delo apa jenenge? Gule-gulean gini lek ku lho. Ring, ring, ngitung bati, ring, ring. Wah, wis dhewe pedhe wong. Setor rumah
kecan iki lur ya. Yo iki bakalan dilepo Mak, dilepo nas iki. Golek apa? Timun. Golek timun karo golek blewah lurku bakalan ngombe es blewah aman-aman semua. Blewah lur yo. Blewah. Blewah, Mbak. Kelas. Entek es blewah. Pasar iki. Ora ana. Sana tak gawe ana. Biasanya mak iki jarang-jarang masak lho. Enggak. Amane rata masak Bu Pi. Aman go goreng mak yo. Go goreng ayo. Ndek itu Pi. Iki tuku Bro, di mana? 5000. Kok mau lah Bro. 5000 lah telu lho yo. Cuman ngono. Murah-murah gini-gini iki. Pasar iki lho yo. Ki mamake jare dilarisi nang mlebu pasar merah. Yo. Ya Pak nggih. Laris le. Super Mak. Super. Yo karo lalapan semongko. Wis tenan lah ganteng-ganteng. Nggih, Bu. Tebas semongko. Iku tuku semongko piro, Mak? 10.000 dapat sak menake, Lur yo. Anu jek piro? Kabeh 6 jek, 15.000 yo. Oh, 15.000 untuk 6 Lur yo. Kowe kapan meneh, Lur yo? Neng pasar Cemerah tok Lur yo iki sing nyapa jenis semongko 6 15.000. Ane brambange 5000 tambah 10000. Heeh. Ijol-ijolan lur ya. Ijol brambang iki mantap. Super, super gede. Iya. Super. Lah, super. Lur ya, kalem-kalem bae. Apa? Kok iki ya, Cak? Kok iki siji ya? Digol apa? Kepes tugal, Mbak. Tugal pinten, Mbak? Gol apa? Nggih, gol apa? Rp5.000. Ayo lur yo. Yo, serba 5.000 iki pokoke lur yo. Dienakno, dienakno. Santap cangkemem. Lah, lah kowe blojot terus iki gak iso 10.000, Mak. Jeblok iki. Ya pang dhewe lho ya. Jeblok kan. Lah kok ikan. Ya koyo ngene ya. Oke, lur iki makku tuku kacang. Digo cemilan. Padahal nek bareman kacang iki awake begel kabeh. Ngono ora kapok. Kulo kuwi mbok dikek nang IG ya. Nggih. Nek nang Facebook ah, aku aja diketokno. Nang YouTube, Mbak. Aku mbok ketokno. Ora ngomong ketokno, Mas. Wis dari Jakarta tenan. Nggih, saya dari Jakarta ben nonton. Instagram duwe FB. Nggih, mungkin Facebook ge masuk ya, Pak ya. Aku iki lho. Nggih, Pak. Iki bahan buat cili. Iki apa? Lha apa iki? Super. Kese renek mah tuku blewah iki. Ya. Kok mah tuku blewah, blewah renek kok mah tuku kacang, tuku kerupuk, panganan nang pasar. Wis. Kok bakalan tuku apa? Es es opo? Es kok gue gini lek cuma yo. Wis. Wis gue gini lek cu lek buat lho. Ki ngomong ate. Ya sih bakal gue es gini lek cu ki bakalan anu sik apa jenenge? Mulai dhisik, makku apa beres-beres mulai dan ku bakalan langsung ketemu ning dapur idaman semua Chef Juna. Ah, super ayo. OTW, mulai dhisik. Jalur ya, cek lagi karo Mbah Mat jalur ya. Tukang parkir ning pasar merah iki, Bang. Heeh. Sing gawene apa jenenge? Natakno montore mae. Nyewangi mae pas ngumpetan iki, Bang. Iya. Oke, iki Mbah Mat jalur ya. Jadi kau nane pasar bingung, teko jadinya makmu neng dilur yo, langsung teko wae bamat. Nah, oke dok, oke bagi gini, teko leh damis langsung dulu bamat. Oke mantap. Oke, ya. Bapak eh bagi super atau enggak? Super. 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 Oke lor, sembari ngintani mae iki Lina dolan ambek posi ya lor yo pintere pol.
Oleh tuku sawo dia mau dipakai noposi, yo, yo. Kencling. Yo, piup cecut terlebih sapi. Apa? Lah, abung, abung pas. Tidak ya. Pinter. Sawo morgoni bro. Tak lah, itu juga namae. Lah, hari juga dan dipakai no sapi. Kencling. Mambu. Oke, kita bertiga selfie. Cheers. Oh ya. Pas. Ki pas. Eh, cepet. Kocok ini. Makan intinya. Ya. Ki kesan-kesane piye, Bos? Ki Bos eh. Kesan-kesane dadi bolone bence piye, Bos? Ki tak rungono. Iya, iya. Ngomong piye? Tak penak. Kocok. Kocok kalau ya. Mending dolanan sapi daripada dolanan ati marai. Para ati. Lah. Saiki wis ning omah lur yo. Lah yo iso. Ki wis ning omah lur yo. Dan saiki mulai memasak lur yo. Makai lur yo. Dapur-dapur iki lho, mantap yo. Kire-kire. Oke, ka jenenge mendil lur yo. Dan iki saiki apa? Masak sego goreng jagung. Lur yo engko lalape aku mak lalape. Lalape timun karo semangka sing demes dituku. Klinti timun. Santai, rong ya ucok. Ya, rong ya ulur ya. Dan kau bakalan ngombe ini es es apa, Mak? Enak. Esnya kau ngombe es teh, ulur ya. Mergo beli bae gini lagi, cuma renek. Pes mubeng-mubeng renek, ulur ya. Lu sendiri di mau, ya, Mak ya. Di pasar pun juga renek, mergo kawanan. Ya, es pokoknya, ulur. Ini pengen disiap dong disek, ulur ya. Bumbu apa yang mana? Bok rom. Bok terus? Bok brambang, bawang. Aku kurang aku teka. Oke, siapkan disek. Oke, lur ya masih ditemani dengan anu. Apa, Mak? Kiri. Lho, posi lur ya. Meloke bulete delok. Bulet ae. So iki. Bakalan ke depan nama iki bumbune Mak, bar iki Mak. Ya Mak. Dulek nek iso seteko arep bener kok iso. Jenenge masak-masak kan iki didudono ya Mak ya, kok iso ora mung anu tok. Bisa Indonesia tetep ora nek nek luar kok sego goreng ra ro. Iso. Nek luar dan nek sego goreng kok iso. Ale tetul kono. Hele. Melok ae. Iso ngapus sih Mak ae. Dana. Mari bos. Ngaplok ngono. Murmur. Lah pengaplok. Kok pedetku. Untuk bebona nem. Wah. Gre. Bolone ndek muring-muring yang pedetan. Kancane. Heeh. Super. Iso kaisit. Gue apa, Mak? Eh, bah, ulek-ulek lo. Nah, no, ulek-ulek. Iki lombah, Mak. Mbah le, ulek-uleke dumbah. Iki lomboke disiram. Lomboke bereng mau iki. Dan bumbune saiki di apa jenenge? Ndar kokon urip ning alas. No. Diumbah. Ini sih. Gula-gula karo bumbune, ngerti ya. Disiram ae guys anggo sabun mendem iku malah. Mendem ya, Mas. Mendem ae. Iya. Ini wong Indonesia tuh banyak rempah-rempahnya yo. Yo lombok, brambang, terasi yo, terasi. Bawang. Jahe itu ya dinamakan rempah. Indonesia mana dijajah. Mergo banyaknya rempah-rempah. Ngeri. Belanda itu mengincar rempah-rempah Indonesia. Oke, ngeri. Ilmu coding lu sekolah tahun nih. Mak SD tak lur ya, SD 2 pilang ya Mak ya. SD ki ambek kelas 3
SMP Akendi. Akendi jajal? Sekolah. Akendi. Sekolah ke kelas 6. Weh. SMP siji sampai 3, SD. SD 6. Siji 6 kan. Nek awak 2 tahun yo 8. Kowe nanya, kowe nanya aku berarti. Ngepasno. Nanya aku lho, aku SD kamu kan pindho. Tiga diunggahno karo Pak Taryo mbek Bukis. Dah, iki lalapane. Lalapan apa, Mak Iman? Mbopin kok omong-omong ae. Yus di sini kudu diomongno jenenge mong. Lah iki lalapane iki mau 5 tahun untuk 3 Mak, yo larang men, Mak. Nah. Timun. Kudu murah yo, kudu dhewe karo ngalahan. Ning ndi? Maketan. Nang maketan lho. Mau nak ning ngarep kule, jenenge murah, nak ning ngriba kule, larang meneh, Mak. Buak. Lah piye? Lah siji 5, 3 5000 iki Mak yo, timun iki selarang lur yo. 3 5000. Wes piye? Lah lombok ki ning kene saiki larang. Piro? 50.000. Lombok sekilo 50.000 saiki dengan 5000 saiki 50.000. Tambah 0 loro. Tambah 0 loro. Yo 500.000. Wes mantap. Wes kening. Apane? 2000 cok. Iya. Nang kene. Ning kene. Lah kok malah apa jenenge murah? Semongkone daripada timune. Iya. Eh, Buya. Ya kene iki. Tutup aja. Ya ampun tenan. Semar seger ya kuwi. Cok suwite. Mangkel ngrene omasan ning kene ya. Nah, iya. Kenceling. Berarti kula lapan iki dan saiki mau diumbah para mawi. Oke, lur yo dan iki anone di apa jenenge? Diulek. Nah, yo. Siapa nama? Diulek sama di blender ku enak diulek. Kenapa? Nek diulek kuwi kena mesin iki gak enak. Wis mateng. Lah nek ngene iki dengan perasa. Wih, keri. Oke, dan saiki bence apa? Goreng apa, Mak? Bakal goreng apa? Iwak bancakan rong dino. Iwak bancakane dikon, Mak. Aku juga masak iki lur yo iki. Bence. Loh. Chef Juna, yo. Bence. Dadan dicelok apa rene? Hah? Dadan dicelok. Dicelok sapa? Chef Juna sing Renata. Ngomong sih besok Juna iki. Isin. Isin aku. Dicelok iki chef kok kene iki gemblonakan iki langsung dides wele. Ora oleh melok niku. Dides mulai ha. Weh, lah piye pengen menang kok ora mulai yo. Yo. Ndak ada. Penting iso mlebu TV. Weh. Kayak pengen mlebu TV cepat? Iya. Nyolong gabah konangan mlebu TV. Oh, celuk. Nah. Iki bapak nang Cek? Suwiri. Disu? Disuwiri tangane wis dicek burung. Nah, ya, baru pakai sampah, Mak. Pinter. Anak am, ya. Pinter. Rausa. Eh. Saya kok pinter. Sap Juna iki lho. Sap. Bocah tak iso. Junaidi ambek Juano Jubakrut. Oke lor, garnisnya ada mau esbar lor yo. Jadi mau apa Mak? Goreng iwak, iwak suwiran karo endok karo brambang goreng. Lor yo, dan saiki bumbunya sing halus mau di bono. Kosong kok raine. Kosong kok raine? Sing goreng. Sing goreng. Ini ayem, ikat nah. Tangan kena pajar. Nah, wah, mampus oh. Ini. Oh. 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 Goseng. Ini
pengen metu sing enak metu gendine lho. Heh? Wek. Oh ya be. Oke, seperti biasa ditambahi apa, Mak? Masih bersama dengan Roy. Royko, lur yo rasa apa? Rasa ayam. Rasa ayam, lur yo. Lho iso kaken. Lah kowe mampus berapa sih? Ngomong, Mak. Iya, iya. Oke, Mak, untuk pesan-pesan hari ini, Mak, untuk masakan sego jagung goreng iki, Mak, nggih. Oke, duit 5 euro ususnya kenceng nih, sun lor yo. Kuat hari ini, mantap. Yo, selain lor yo. Pih rasane? Capcus. Capcus. Siap. Saya ini benci apa tuh apa sih? Es batu nenggane desu mini. Desu mini es batu regone? Sewu rupiah mergo kali 500 lagi sewu anda sisi ya saya tukas batu kita tukas batu ini gini deru keras nih es batu. Nek prong. Nggih. Dit basa batu de. Nggih, de. De. Double video de. Iki ameng. Ameng mama apa, Meng? Susuke enak poreng. Pepeng. Nggih, de. Ameng mam bakso ameng. Dis batu nih. Kias batu lur yo nggih. Nggih. Iya. Iki deru. Deru. Iki deru, iki desu. Oke, mantap iki Mbak Deni. Halo. Ibuke ameng ya, Pak. Ya, ya. Ya, Bonde. Bonde, iki mau gede. Ya, ya. Nggih. Yo. Rp1.000. Nggih, Dek. Susuke cek ning kono kok dadine nak. Pengen es batu karek jupuk. Senane, Bro. Ini dalan biasa, lentong. Dalan ngene iki. Dan iki lur yo iki engko teh, iki teh apa jenenge teh tubruk lur yo. Teh apa jenenge teh tubruk ngono. Dan iki adalah oblok-oblok dingi digoreng nah ben mantap wes le nggeke nantarin jobo kok bakalan tak persiapkan ning jobo makan-makan bareng mbek sapa sih sekali-kali aja ning meja nah ning ndi kaya ngene demo jarene bareng-bareng godhong-godhong gedang dianuni dibacok langsungan dibacok terus dipakakno kowe dilar langsung mangan bareng ya Bu ya. Ri. Wah, lur yo wis mateng yo Mak yo dan iki saiki karep menyajikan yang arep omah. Oke iki. Apa Mak? Sego goreng jagunge lur yo iki lawe kerupuk upil sing dituku nek mau lur yo dan iki kulupane. Kulupan iso lalapan lur yo kulupan iki kok apa jenenge anan salah siji kok wis iki lur yo es batune iki kok di apa jenenge ngombe ne es teh wis mantap jiwa lur yo kowe aja lali lur yo nek ning pasar merah ndek mau makku dodolane kuwi ning ndi mak ning pintu masuke mak yo iki pintu masuke kuwi aja lali kowe tuku ning kono karo mbah-mbah mau yo diborong lur yo ning pintu masuk pasar Mulyorejo lur pasar merah tentune lur yo. Oke iki, ayo langsung dihidangkan, Mak, dihidangkan. Lagi ngontar krawo. Iya, ayo. Krawo.
pamit, pamit sih, pamit sih. Bilar nih sih, pamit sih. Oke, lur yo iki wis bar ya acara masa-masa edan apa jenenge? Assalamualaikum to makku dodolan lur yo sampai aku bae adikku lur yo. Dodolan terus sampai masak-masake lur yo tuku es batu nen kene lek rumah lur yo di sapa? Di Sumini lur yo kuwi. Ajarane merarati kulkas keren. Oke, lur yo. Wis pamit lur yo aku iki keluarga super iki. Aku gak melok yo mergo dandan motor, oke? Pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Super, super.